Wisata Kali Uceng Dolo. Wisata Kali Uceng iku manggene nok Kasembon lho. Kasembon. Iya Kasembon. Daerah Bayem. Wisatane wisata kolam renang. Iki kolam renang khusus dewasa lho. Ana siji. Ada satu. Lumayan luas lur tempatnya. Ini tempat foto-foto. Ini ana lho. Delok kon dhuwur ya lho. Lumayan. Butuh kopi ya ngopi ana sing dodol. Iki cangkrukane pinggir kali. Butuh hula putih ya ada ini. Pindah lur, pindah gene lur. Iki khusus anak-anak ya. Tetek sak. Ana kadale. Iki kadal lah le. Jenenge kadal le. Oh komodo, tak kira kadal le. Komodo. Tapi komodo kok duwe alis. Oh kadal. Oh. Ini manuk berkuku putih. Iki lho. Ndek iki ana budenge. Hilang budengnya. Iku nyonyaku iki lho, nyonyaku iki mbek anakku sing nganu malu-malu kucing. Woi buaya. Buaya, oh buaya. Wah, iku anak lanang iki. Anak lanang isih renang dewe. Apa? Apa itu? Lihat. Iki iwak emas sih lur, iwak emas iki gede. Kowe iki makane. Nah, iku warung karaoke sing seneng karaoke ning dhuwur kono lur, ambek delok suasana. Ulone urung dadi. Kilate wis melet tapi urung didadekne iki. Oke, pindah lur. Sak budaya iki jalan ngene iki ngarepe pas iki lho. Iki toilet. Nah, toiletnya lho bersih bolo. Hawane adem. Ono lumayan bersih. Suasananya jan top. Cer. Karo ndelok air-air yang jernih bolo. Air jernih menggumpal putih-putih. Ar beriak tanda tak dalam lur. Oke. Hati-hati lur ono macane barang. Spot ikan ini
Iki spot ikan. Ikannya sih cilik-cilik. Di tempat ngopi konco-konco. Murah meriah. Podo ambek biasanya. Wes, aku nah lu. Banyune ya bawening. Jas pokoke. Dari sapa omonge guangan banyu sapi ngawur. Gak lho. Apik banyune bening iki. Nah, atase iwak ya isih urip kok, aman kok. Wis pokoke tak review. Kali Uceng, Kasembon. Tempate iki iwak apa cilik-cilik iki. Oke. Terapi ikan bolo masuk bayar 5.000 non dineh ono terapi ikan bayar 5.000 lek ora ning Kasembon. Tapi kok banyune rusuh urung diganti bolo. Biasanya pawening iki bolo. Tenan, pawening iwak iki cilik-cilik iku akeh. Mbah apa mari kena udan. Habis kena hujan ini. Kita sih pembenahan. Isi diperlebar terus. Tempat-tempat duduknya ya asik. Damel santai, buat santai-santai. Tak review. Ini bakalnya kesini lor, jalannya itu kesini. Nah ini. Naik, ini masih pembenahan ini. Lurus itu terus. Ini ada bapak-bapak kerjanya. Pokoknya istimewa iki bakal lur, istimewa. Ulane ya urung dicat lur, belum dicat ini. Belum jadi ini. Ular kobra ini. Kobra nih sama harimaunya itu besaran kobranya lur. Tenan nih, ular piton bukan nih, kobra ini. Oke, review kesini lagi lur. Oh, di sini ada toilet juga. Jadi ada 1, 2, 3, 4, 5. Ada 2 tempat toilet. Jadi kalau mau ganti-ganti baju itu enak, nggak terlalu banyak antrian. Oke, ini tempat wisata terbaru yang masih baru jadi. Nah, wisata Kali Uceng. Roh rak lur. Ikan uceng itu ikan apa? Uceng itu ikannya kecil-kecil lur. Kecil-kecil, nggak ada sisiknya, kecil. 1 lidi itu loh besarnya, paling besar. Ini tempat duit. HP ini ngedrop. Oh, ini masih dibangun telur lur. Ini pembangunan ini selalu berjalan ini lur. Jos itu ada kelapa-kelapanya. Kesukaan bajing itu lur. Oh, di sini ada kalinya juga ini. Yang akan direnovasi sebaik-baik mungkin oleh pengelola Kali Uceng lur. Pokoknya dibikin para wisatawan itu ngefan, seneng lur. Ini buat foto itu juga jos gandos itu loh. Ada tema Garut, gurita. Gurita nang dine sing gawe kayak ngene iki lho, ora ning Kali Uceng. Wis pokoke monggo mriki pinarak sedaya. Masih ate nyemplung lur, tapi iki nggih balita, cilik-cilik lur. Paling cuman 1 lutut gak ada ya. Nah, cuman segitu. Nah, ada tengahnya ada buat santuy. Dan desainnya jan sip.
Iki tulisan apa gitu? Oi, halo. Jagalah kebersihan. Dilarang membawa makanan dan minuman di kolam renang. Oke, jaga kebersihan sudah oke, Bolo. Sudah oke. Kebersihan itu adalah salah satu dari iman. Pangga di Sumangga nih. Iki apa iki lho, Bagong iki. Bagong ambek Semar iki lho. Nah, oke. Berarti total iki mau kolam renangnya 1, 2, 3, 4. Ada 4 totalnya lur. Kolam renangnya buat anak-anak itu. Lanjut Bolo, macet meneh iki. Iki tempatnya karaoke Bolo, iki munggah iki mau. Nah, tempat karaoke. Sound system basoke 30.000 watt iki. Gratis iki nyanyi-nyanyi bareng ya sak area krungu kabeh. Bisa mendengarkan semua. Nah, ini kalau spot dari atas itu kayak gini. Kali ujungnya. Gimana lur? Cocok apa ora? Pengen rene enggak? Mau ke sini enggak? Kalau harga tiketnya 10.000 per orang dewasa lur. Kalau anak-anak kemungkinan gratis. Anaknya sing 5 digowo. Mbah, wah yo seger mbah. Nggih. Pakai karaoke lah. Boten, ini kilo review Kali Uceng nih lho, koncone pengen semerep nih lho. Oh, damel munggah saged niki. Nggih. Niki jenengan nunggu mriki ngoten nah. Nggih, niki kolam. Iki ben nganu ngasih dugi mriku-mriku nggih kados di tembok niku nggih. Nggih. Oh. Oh, niki umamane sajak itu. Oh, niki jenengan sing ngelola niki. Boten Oh. kok nunggu to. Nunggu. Pak Lurah kan. Oh, niki gadane Pak Lurah mriki. Nggih, Lurah. Ya nggih. Mengke saged mekar mriko nggih. Niki yang dikumpul sampai. Beh, Lepen lepen niki. Suwahe. Padahal niki tanahe nggih suwahe nggih, wireng nggih. Nggih. Wireng niku tanaman niku suwahe nggih. Niki rencanane mriku ajeng didamel kolam-kolam malih nggih. Dalam? Rencana hotel. Oh, penginapan. Oke lanjut Bolo. Iki lokasine lumayan Bolo. Menurut info pengelola Bolo, iku bakal hotel Bolo, bakal. Nah, sebelah sana itu dari sininya tembok itu semuanya itu hotel yang masih dikerjakan Pak D itu. Bikin hotel, penginapan, dan jos ini. Wuih, luasnya segini lur. Ini bakal hotel Bolo. Oke. Nek teko kene ketok buntute ekore macan iki Bolo. Gak apa-apa Bolo. Iki mendok-mendok iki admine tene asli Jawa Timuran Bolo, asli Jawa Timur Malang. Kabupaten Malang deh. Admine area Ngantang Bolo. Dadi suarane mendok Bolo. Kejawen.
Wis menuju keluargane TV Ngantang Bolo iki lho. Nah, iku sing ping iku bojoku lur. Iki lho tak syuting men terkenal. Iki anakku sing loro iki lur. Anak saya ini, yang satu cewek, yang satu jantan ini. Laki-laki. Kecil-kecil cabai rawit iki lur, asli. Mari ngene ya wayahe adus iki lho. Panas. Cocok nih ngene hawane panas. Oke, sekian terima kasih Bolo. Lek kurang padang gambare ngomong Bolo.